Boten badhe kula selaki. Ing pangangkah kula kepengin dados menungso ingkang sekti tanpa tanding. Menawi kula gadah daya kekuatan. Ing mangkenipun kula kepengin sinasta dereng kelintiran. Gamparipun ing Kadipaten Slamet Angkep. Kula nyuwun menawi kula kedah dados tiyang ingkang sekti. Pisan jiwa. Nyai Durgandi. Aku sago ndadekake kowe wong sing jaduk, wong sing pilih bobot pilih tandi. Nanging ana syarat lan saranane pisan jiwa. Lajeng syaratipun menapa? Amprih wisang jiwa dados menungso ingkang sekti tanpa tanding. Syarat lan saranane kowe kudu saguh ngladeni kelawan aku pisan. Kula kedah saguh lelados panjenengan. Panjenengan menika guru kula ingkang sampun minteraken wisang jiwa. Kebakipun ing Jimat Kemak Aji Jaya Kalijayan ingkang peparing boten sanes panjenengan. Pinir wisang jiwa. Lajeng menapa kalampah murid badhe tresnani lelados lan gurunipun Nyai Durgandi. Ya kene ra bakal kelakon wisang jiwa. Waton kowe sago nuruti apa sing panjalukku. Mengko aku sago ndadekake kowe wong sing jaduk. Ora ana pawongan sing bisa nandingi marang awakku. Menika saestu. Nanging ing panjangka kula kepengin dados tiyang ingkang ampuh tanpa tanding. Menawi pratelanipun kula kedah lelados lan panjenengan. Menapa boten mangke kualat, boten dosa minggahipun anak murid lelados lan gurunipun. Ora wisang jiwa. Wis to, ora usah mikir dosa, ora usah mikir kowe iki duweni kesalahan sing baku, waton kowe saguh nuruti brantaning atiku iki, engko gampang yen kowe iki kepen dadi wong sing jati. Saestu. Rina sasaya Dadi kowe saguh karo serasane ati ngenteni rumangsa bagya lan mulya banget bareng aku bisa cecak lawan kuwi kapan sumanding sisihmu ratri wis rino kowe bisa megake atiku enggal ratri kang
mung sliramu tan ana liya tak tresnani lahir sakmenika sampun kalampah kula tresnani lan panjenengan. Aku kok matur nuwun banget kelawan kowe Sang Siwa. Inten antarane murid lan nanging babakan tresno boten mawas. Oh, kaya ngono Sang. Tetulunga raga sakmenika panjenengan sampun kula dosi. Sakmenika gumantos kula nagih lan janjinipun Nyai Durgandini amprih wisang jiwa dados menungso ingkang tanpa tanding. Kadigdayanipun olah bela raganipun kedahipun entuk kamenangan. Sakmenika kutaki. Wisang jiwa. Paring dawuh. Kowe ora perlu kuwatir. Lan aku go ora bakal mlenjan-janji. Lho saka kuwi ing papan kene kowe bakal tak paringi wujud sesupe
sesupe Krambang. Mula saka kuwi sesupe Krambang iki tamparan. Nyai Durgandini. Piye wis Sangji? Menika sesupe Krambang. Menapa kula kedah pitados kadigdayanipun wujud sesupe Krambang menika. Yen pancen kowe isih durung percaya, kaya ngapa kabiasane sesupe Krambang kuwi kena kok jajan ing papan kene ana wit sing semono gedhe. Tamani kanggo sesupe Krambang iku coba kaya ngapa? Panjenengan ingkang nyekseni kula agem sesupe Krambang. Amprih daya kekuatanipun nyawiji wonten ing raganipun Wisangji. Bener Wisangji. Tak jaluk guna kuasamu sesupe Krambang. Sematek aji iya. Saiki percaya? Nyatane tak biasane sesupe Krambang kuwi dape-dape. Angen-angen kula badhe kasempatan Wisangjiwa dados menungso keng pilih bobot pilih tanding kanthi sesupe Krambang. Kowe bener Wisangji. Matur nuwun Nyai Durgandini. Nanging aku meleng lawan kowe. Dateng kula. Sawise kowe wis nggawa anane sesupe Krambang. Sak suwene 40 dina kowe ra kena kok senggol karo wong wadon senajan karo kuwi. Yen piwalku kuwi kok langgar, awakmu bakal atos gedhe. Dados syaratipun kula mboten kepareng caket carem asmara. Sinasta menika garwa kula jangkep 40 dina. Bener Wisangji. Kula sagay. Kok saged Iki ya wis yen pancene kaya ngono. Saiki sewang-sewangan. monggo-monggo sugeng tidak dipun Nyai Durgandini. Supe Krambang, daya kekuatannya aku percaya. Sopo sing bakal nandingi kasektene Wisangji. Manjinge ing jwaragaku sesupe Krambang, dadekake kekuatane